mau ing oma, dolan ing oma, sinau ing oma, kabeh ta lakoni ing oma. Dino iki aku nganggo seragam pramuka amarga kanggo ulangan basa Jawa. Tugas saking Bu Guru, tugasnya nyeritakne kegiatan ning omah. Assalamualaikum, sugeng inci. Jenengku Amira Nuriski, kelas loro A, nomor absen 3. Aku sekolah ing NIA Hidayah Kebraun Surabaya. Aku arep cerita kegiatanku ing omah nganggo basa Jawa. Kegiatanku ing omah nalika ana COVID-19. Wulan iki wulan kaping 3 aku sinau ing omah. Sekolah ngongkon murid-muride sinau ing omah. Amarga kanggo njaga keselamatan sakabehe. Aku sinau ing omah wiwit 16 Maret 2020. Awale aku seneng banget sinau ing omah. Guru maringi tugas miturut jadwal pelajaran kaya biasane. Aku bisa sinau sinambi dolanan. Aku bisa sinau sinambi nyemil jajanan. Bisa sinambi dolanan lan nonton TV. Lebu lan kaping telu, rasa bosan mulai teko. Rasane ora seneng sinau dhewe ing omah. Ora ambek kanca-kanca. Saben isuk jam 6 ibuku wis nyengkel HP kanggo nerima tugas pelajaranku lewat internet. Sakwise nerima tugas lewat internet, aku banjur ngajak nih. Kegiatanku saben dino tetap koyok biasane, ora berubah, masih ono wabah penyakit. Saben isuk jam 4:30, aku mesti ditangani bapak kanggo sholat subuh jamaah. Lanjut tadarus masih omong sekilu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wajah al-muazzirun. Kak Wisi tadarus, aku berfeni kasur, banjur adus. Ibuku masak, dan bapakku niatnya piranti kanggo keperluan omah. Sambil tunggu sarapan bareng, aku mesti murojaah apalan Al-Quran, banjur sarapan. Sakwise sarapan bareng, biasanya aku budal sekolah. Anange mergo kahanan di koyo ngene, aku sinau ing omah. Saben isuk, aku lan bapak ibuku mesti olahraga lan titik. Ora lali mesti ngombe vitamin kanggo jaga kesehatan. Sakwise iku, aku nggarap tugas sekolah saking guruku kanthi wektu sing pas. Yen ana tugas sing angel, aku mesti tanglet ibuku utawa bapakku. Habis tugas rampung, aku mesti bantu ibu ngresi omah. Contoh nih, nyapu jogan, nyapu latar, ngelap-ngelap meja. Lan mepe kelambi. Kadang kalau aku uga bantu isa-isa piring.
awan, aku banjur turu awan. Yen wis sore, aku atus lan sinau sempoa kaya biasane. Ananging wektu ana wabah iki, aku sinau sempoane mung ana ing omah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis bengi, aku mesti ngaji kalih ibu sakwise salat maghrib jamaah. Banjur aku setor apalan Al-Qur'an surat sing anyar kalih ibu utawa bapak. Amma yatasaalun anin naba'il adzib allazi hum fihi mukhtalifun kala sayalamun summa kala sayalamun alakna ja'alil ardha miradan. Kabeh kuwi tak lakoni saben dina mung ing omah. Dolan ning omah, sinau ing omah, kabeh tak lakoni ning omah. Aku kangen banget karo kanca-kancaku ing sekolah. Aku yo kangen kalih guru-guruku, luwih-luwih kalih Bu Ulfa. Ananging kahanan isih koyo ngene. Aku dungo muga-muga kahanane balik koyo biyen maneh. Aku iso sinau lan dolan bareng karo kanca-kancaku maneh. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun. Wassalamualaikum.